kelas renal. Jangan lupa like, komen, dan subscribe YouTube-nya Mas Alistio Laro Ireng. Mojiwat sang mangsa bangsa baca kaselaya Kalau
pangilir sing lupa diri sang raseksa anepa amut arwi lumampat ayo kejegat sang peketan dekatan samulan lir kujuan sang lumangsa mangsa lebang kasulaya. Para
Sujakan nong kalian kiprah awas ayo hati-hati yo acara mangap mangap ucapan nong kalian kiprah musa caka konangan eyang tengah-tengah beda biro ayo nek ketul berorang marah sisih kidul tanah Jawa dumununge ana sekarang nyata gedhe omahe gulung gumulung ora kendal saben wayah ana jaman nyata wani semrono kreta kesono dadi titiane Suryanti rana tandingi kata sumunar tungkanya bersama ke orang apa diwo bisa nyaksake dengan sisi kidul tanah Jawa dumunungnya anak sekarang nyata gede omahe gulung gumulung kendata saben wayah ana jaman nyata wani semono kreta kesono